Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Kepanggih malih kula panjenengan ana ing majelisan temliku wau medhar ana ing ilmu Allah sing dereng kula panjenengan semerepi, sing dereng kula panjenengan lampahi. Insyaallah ing majelis menika kula panjenengan mungkin dipun duduhne ilmu-ilmu sing ngoten niku wau sehingga saged manfaat di dunia wal akhirah. Monggo kita awali syahadat sholawat mengke sifat kalih dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu wujud kita bangkok mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakalliman. Allahu wujud kita baqab mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basyiran mutakalliman. Allahu wujud kita baqab mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wa daniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basyaran kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakalliman. Al-Fatihah. Iya karena Alhamdulillahirabbil alamin. Saben majelisan temliku wau nggih syahadat rasane kula panjenengan nggih ngerteni
ana ing sadate temniki mboten nyekseni mawon. Temniki waruh sehingga ruwe awake iki mang digandeng ning sifate Gusti Allah. Apa sing ruwi lha ngoten lho. Saya mau ngerteni niki napa? Temriku wau kula weruh ana ing wujude Gusti Allah. Lah wujude Gusti Allah niki pripun? Allah wujud kita bako. Lah niku Gusti Allah niki wau bako. Bakoke Gusti Allah temriku wis gak ngolang-alih sangka bakoke. Lah harus sing kaya ngene iki jenenge syahadat. Temniku malih Gusti Allah mukhalafatu lil hawadisi. Benten kalih ciptaane. Ciptaan napa mawon? Rasa nggih ciptaane. Cahya nggih ciptaane. Wujud-wujud liyane nggih ciptaane. Sehingga napa Gusti Allah sanes mawon. Temriku wau dibayangne nggih mboten kenging, dirasakne nggih mboten kenging. Gusti Allah mboten manggon mboten ngenggon. Sehingga umume tiyang damel kalimah napa? Gumantung tanpa centelan. Nah niku temniku malih Gusti Allah iki wong nggih kalam. Lah kalam kok mbotone mutakaliman. Lah iki lho sing jenenge syahadat. Alam dunya sak isine iki lho mutakaliman. Mutakaliman kan kena diomong nih. Wujud apa ning alam dunya iki kena diarani. Iki lho mutakaliman. Iki lho sing diarani syahadat. Dadi ati kudu ngerteni. Ojo ngantek enek pertanyaan, Kang sampean syahadat artinya kan menyaksikan Tuhan. Tahu enggak Tuhan? Bingung. Ning ndi ya? Jare sampean nyekseni. Kok gak eruh? Berarti piye ngapusi maneh. Nah diki menyekseni ya kedah eruh apa sing mau sekseni. Demiku wau kalih sifate, kalih asmane, kalih afale. Lah niku sing disekseni. Demiku wau kula panjenengan sholawat. Lah nyekseni apa iki mang? Iki mang wujud alam dosa isine iki lho rahmate Gusti Allah. Ki rahmate. Sehingga wujude sholawat nggih kula jenengan alam dosa isine nggih niku. Niki rahmat. Lah niki kegandengan terus niku. Wis saged lepas. Mak nek ten Jawi tegese ten syariat kan iki selawat ditujune ten jeng Nabi. Salat niki makne napa? Kan rahmat. Rahmat niku rahmat sing gedhi. Kita Pak Saroni. Lah nggih. Dadose alam donya niki nggih rahmate Gusti Allah. Saisine nggih rahmate Gusti Allah sedaya.
mboten lepas. Lah dene apa adike mang syahadat atau sholawat iki mang wujud syukur. Dadi gak krana adike pengen ngene ben ngene mboten. Niku wujud syukur sedaya. Sehingga napa mengke pun mboten wonten tumpangan-tumpangan malih ana ing maca syahadat utawa sholawat niku wae. Sehingga pun ngantos temen niku wau ben gampang rezekine ngoten ati wis digampangne ambek Gusti Allah. Aja ben penak uripe kula panjenengan bute penak nih kali Gusti Allah. Ben cukup uripe kula panjenengan pun dicukupi kali Gusti Allah. Dan apa sholawat niku wau wujud mujine kula panjenengan maring Gusti Allah. Wujud syukur. Sehingga temen niku wau pun mboten wonten rasa-rasa malih. Zikiran napa mawon mboten usah temen niku wonten tumpang-tumpangan rasa-rasa sing ngoten niku wau. Nah, ngoten iki kedah disemerepi kula njenengan. Ora mung maca syahadat, ora mung sholawat, ora mung napa niki mang ngerteni ana ing sifat 20 Gusti Allah. Tam niku wonten kalam enek mutakaliman. Tam niku ana ilmu enek aliman. Nah, ilmune Gusti Allah nggih luas. Sehingga ilmu tam niku wau manjing ten pundi mawon. Ora ning salah sijine. Ten kewan nggih wonten, ten manungsa nggih wonten, ten wit-witan nggih wonten. Sedayane alam niki lho, wujud alam sing ngoten niki nggih niku ilmune Gusti Allah. Latihan golek ilmu adike kok ngaku-ngaku. Kadang ada yang ngaku. Oh, iku ilmu setan lho. Setan gak duwe ilmu. Iblis gak duwe ilmu. Sing duwe ilmu nggih Gustine niku. Jika temen iki gak enek ilmune menungso atau ilmune iblis mboten wonten. Nggih ilmune Gusti Allah. Mbah wujud apa ae iki mang ilmune Gusti Allah. Aja nganti adike mang menghaki sing kaya ngono. Iki wekku, iki ilmuku, ora ngantos ngoten niku. Ora mlok duwe. Adike mang kedelean. Kedelean. Jenenge kedelean berarti dititipi. Nggih namung ngoten. Lah kok diakoni. Kawruh-kawruh sing ngoten iki nggih dititipi. Nek wis dititipi ngoten iki wae pripun? Masa nggih medal mawon? Nggih mboten. Sehingga Gusti Allah iki menitipne ilmu tening manungsa kanggo apa? Nyebarne. Ana ing kahanane Gustine. Ana ing tauhid maring Gustine. Lah niku. Dadi aja dipek dhewe. Aja diakoni dhewe. Nah, adike mengerti sedaya niki nggih namung titipan, ilmu nggih titipan. Nek adike mang nyampe aja ngantek kuwatir iki mang entek. Niku mangke dijoli malih. Adike mang dititipi siji ki mang pun disampaikne titipi malih, pun disampaikne titipi malih, pun sampaikne nggih ngoten niku mangke. Dadi aja ngantek kuwatir ilmu ki entek, rene entek ilmu iki.
Ya rasa rumangsane awet dik lho. Sing gondeli. Niki mang ilmuku. Eman-eman kayak ning wong. Lah cer kangelane. Lah kan ngaten. Soro. Posone pati geni. Posone ning luwang dikubur hidup-hidup. Maneman kayak ning wong-wong. Jenengan apa nate Pak Saroni? Oh. Jenengan nate Pak? Pak. Nate kom-kom lan kami. Oh, nek kom-kom ten lepen nate? Oh, niki. Niki nggih nate kom-kom ten lepen. Masyaallah. Nggih proses. Menuju ning Allah memang ya proses. Memahami ning Gustinya ya proses dengan jalan adi kudu tersesat dhisik. Lho kan ngaten. Karena adike mang tahu tersesat sehingga roh tersesat niku pripun. Nek wong gak roh tersesat gak iso ngomong piye tersesat niku. Lah manfaate tersesat nggih niku mengke. Ora dalan metune. Nek wong gurung tau tersesat nek metu piye? Lah metu nang ndi iki? Mboten saged niku. Lah wujud ilmu malih nggih punika kula panjenengan wujud kula panjenengan nggih niki ilmu. Mbok iki mang polahe awake dhewe, pola njaba utawa pola njero iki lho wujud ilmu. Tamlika tingkahe pikirane iki ya ilmu, tingkah atine nggih niku ilmu. Tingkah nafsune nggih niku ilmu, tingkah ego nggih niku ilmu. Ilmu sedaya Pak niku. Dadi piye iki lho glegere wujude ilmu ni Allah. Ya kula panjenengan kitab kandele kaya ngono, kitab sak gudang ya mbahas awake dhewe. Nggih ta? Njaba lan jerone. Sehingga ditulis wis gak muat iki mang. Alam dunya kertas kabeh ya. Cara ditulis. Jadi cuma sebagian itu sing ditulis. Nggih sedaya nggih bicarane ning awake dhewe niku wae. Karena adik mang ilmu. Nek ten kertas iki mang tulisane. Lah wujude. Wujude pun di ilmu nih. Di kula panjenengan. Niki wujude. Dipun pasarani. Wonten napa? Mboten wonten napa-napa. Lah terus kok jenengan ngoten? Oh meresapi. Nikmati. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya dadose wujude kula jenengan nggih niku wujud ilmu. Nek ten kitab niki wujud tulisane. Karena ten awake dhewe enek sing jenenge akal, enek sing jenenge hati, enek sing jenenge nafsu, enek sing jenenge ego, enek sing jenenge sukma, enek sing jenenge roh, enek sing jenenge urip. Lah sedaya kan ilmu. Gini ku wujude kula panjenengan. Samriku malih wonten sing jenenge enek kulite, enek daginge, enek balunge, enek sumsume. Nggih niku ilmu. Lha iku wujude kula jenengan. Enek maneh iki mang kalimat meneh. Pripun kalimate jenengan paring? Kata nah, itu lho wujude awake dhewe.
Lah nyapa kono iki mang golek ning jaba. Mikire sing ning jaba. Digolek ning jaba. Sedayane kembali ke diri kita. Nek wis eroh nek adike mang wujude ilmu, terus pripun? Jadi ini kalimatnya sak sirmu, lho ngoten lho. Sak sirmu iki mang pripun? Sak sirmu iki gak sakarepe dhewe ngono. Sak sirmu kembali ke diri kita. Ke diri kita masing-masing. Nah niku sak sirmu. Nah wis kaya ngono awake dhewe engko wis gak dikuasai nafsu maneh. Kenapa nafsu pun dikendalikan? Awet iki mang wis gak dikuasai ego maneh karena pun dikendalikan. Gak dikuasai pikiran karena pun dikendalikan, gak dikuasai hati pun dikendalikan sedaya. Nek sedayane niku pun terkendali sedayane mendel. Lah mendel niku. Lah karena apa? Ngertos nek kula panjenengan iki wujude ilmu. Zahir lan batin niku wujud ilmu. Dipun Pak Tawi. Dalam? Kirang paham. Mangke kan nek jenengan bahasane sinten ke pasaran iki kan mangke jenengan paham. Nek bahasa kula kan mboten paham. Kula jane mangke disambung Pak Saroni mawon mangke. Kan paham. Mboten paham. Jenengan kan sing celak daleme. Wong jenengan mriki kan nggih disusul. Iya ta? Lah nggih. Ya Pak anu kan tebih kan. Rika. Mulai kan dalan waktu numpak sepeda kan sambil lah ngaten lho. Kan saged to niku. Nek Paris wonten tugase kiambak. Jenenge tugase niku. Rasane ngertos Pak Tawi. Terus aja ngantek bingung malih ilmune Gusti Allah niki lho pundi. Aja ngantek bingung malih nek jawab. Yen di iki lho wujud saeneke iki lho ilmune Gusti Allah. Wah nek kono iki mang enake menungso utawa enake iblis utawa jin iki lho ilmune Gusti Allah. Jadi adike mang aja berpikir lho iku ilmune setan, gak pun duwe ilmu setan niku. Iblis gak duwe ilmu. Sing duwe ilmu nggih Gusti Allah niku wae. Lah kantun sing nggawa menungso utawa iblis lah ngoten. Lah ngoten lho. Lho kadang kan dilewati iblis, kadang dilewati menungso ngene iku. Ade kudu ngerteni. Ngerteni nek iki mah ilmune Allah, menungso ambek jin iki gak duwe ilmu. Niki pun wujud sedaya niku. Ibu wacara niku. Monggo nek bari tanglet. Masuk nikmat rahmat ngono. Nikmat rahmat. Lha sedayane nggih ilmu to. Tanpa ana ilmu niku napa nggih wujud?
Nggih niku ilmune Allah nggih. Terus napa malih? Apa Pak Saroni? Oleh kata-kata kaya ngene. Ini patus kata-kata nopo? Napa? Patus kalimat napa malih? Saentene mawon, gak usah dipilih-pilih. Boten sik ngucap. Apa dari kepanggitan pikirannya? Sehingga gak bisa ngucap. Sehingga temen-temen nek roh sejatine ilmu nggih kula panjenengan sehingga sedayane niku dikembalikan ke dirinya masing-masing. Jadi nek kono engko gak rekayasane engko tak satokne ambek kono. Engko tak satokne ambek apa jenenge unsur-unsur iki mang enek unsur lemah, enek unsur udarane iki enek. Unsur apa jenenge air ada, unsur api ki ada. Niki wujude awake dhewe. Niki wujude awake dhewe. Lah kok diajak, ayo salat. Geni ayo salat. Angin ayo salat. Banyu ayo salat. Lemah ayo salat. Lah ngejak sapa awakmu? Lah wujudmu sangka iku. Dene apa dikelakone salat, ya otomatis iku melo kabeh. Napa wujude? Dadose aja ngantek kono iki mang merekayasa lagi. Merekayasa bagaimana? Nek iki mang geni dhewe. Banyu kok dhewe, padahal wis dadi siji ning kene. Temen iki malih ana sing jenenge nafsu. Iku gak usah dijak. Katut dhewe. Nafsuku papat. Ayo jamaah salat kuwi kan ngono. Ya kan guyu Pak Saroni. Napa jenengan nate ngoten Pak Saroni? Mereka guyu. Dadi wis katut iku. Kono ning jero. Sehingga adike mang raga iki mang sangka apa wae nggih niku wau. Enek genine, enek banyune, enek lemahe, enek angine. Iku lho. Terbentuklah ragane awake dhewe. Dadi gak diajak, memang iku sing ngubah. Lah nyatane ngonek raga iki mang wis didelene lemah. Balik ning asale dhewe-dhewe. Sehingga banyu balik ning banyu jelas. Angin balik ning angine. Lemah balik ning lemahe. Geni balik ning genine, ning asale dhewe-dhewe. Jadi wujude awake iki mang sangka unsur-unsur sing ngoten iki wujud ragane. Iku yo kena gedonga jenenge dulur kan maling ngono. Nafsu yo kena gedonga jaluki tulung. Sehingga ana kene iki mang sedulur papat 5 pancer.
Tapi ning awake dhewe pun tauhid maring Gusti Allah sehingga menafikan rogo niki mang wujudnya Allah, sudah enggak ada semua nanti. Hilang kabeh. Sing darine banyu ya ora enek, angin ki enek, geni ya ora enek, lemah ya ora enek. Kenapa sedaya wujudnya Allah? Lah Allah niki sanes makhluk. Nah niku. Dipun wari. Jadi nek jenek bisikan-bisikan sing kaya iki mang nafsu awake dhewe. Nafsu pengen ngarah-ngarahne awake dhewe. Lah insyaallah ta menika nek kula jenengan mlebu ana ing tauhid murni, itu sudah enggak ada lagi bisikan-bisikan itu. Wis kene omongan ngene omonganipun mboten wonten, ora pun wujud sedaya. Lah ta mriku kalih-kalimah napa mawon nggih panggah niku. Kenapa kula panjenengan pun mlebu ning tauhid niku? Sing dingono nggih panggah Gustine. Wong kalimat taufik atau hidayah tetap Gustine mriki. Temujune Gusti sedaya. Dipun basarane. Sukma kalih roh. Nek panjenengan ngimpi petuk jenengan kan sering damel sukmane jenengan kepanggih-kepanggih tiang-tiang impane jenengan niku sukma niku. Nek roh luwih halus lagi. Luwih halus nih. Kenapa sanes rasa? Nek sukma kan rasa. Sing jenengan damel biasanya kan niku rasa niku. Niki jenenge sukma. Nek roh kan iki wis gak gumantung ning akal, wis gak gumantung ning ati, wis gak gumantung ning nafsu, wis gak gumantung ning iki ngomong udah mati. Dia ngawonten. Tumbeni ae. Tingale temani. Ngeri bali. Monggo. Udah mas bahasanya. Apa? Nih. Niku mboten bahas niku riyen. Ada yang bahasa akalae penak. Sampai aku. Nggih.
mawon. Wujud enten wujud kados tiyang tapi ngene. Cara mboten wonten ngetinggalaken wajah. Iku kan bangsa jin sing menipu awake dhewe. Sehingga kono kan wajah hasilnya itu nggak ditunjukkan. Biasanya agak buram, gak ketok, atau iki emang membelakangi wajahnya. Nek suaranya nggih persis. Suara persis engko wujud glegre nggih persis kayak gambar ngoten niku, tapi niku sanes. Jadi jenengan nggih saged ningali tiang-tiang niki nah. Saged ningali nah. Betul apa? Saged ningali aluse nah. Boten saged tapi saged ngoten. Monggo. Nggih. Enggak ngantuk. Ngantuk. Pisan nggih ngawali nggih niku waos iki waos. Nggih. Syahadat, sholawat, mungkin sifat alidasan niku waos. Karena saben dina nggih sing diedar nggih syahadat niku. Saben dina sing diedar nggih sholawat niku. Saben dina sing diedar nggih apa sifat kalidasan niku. Nah, kan kendaraan dhewe dikai mahami, dikai ngerteni. Lah alate ge mahami ndi ya wujude awake dhewe niki. Sing kene nek wujud sing kaya ngene sing syahadat sinten? Ya kan ngaten. Sing maca niku sinten mboten wonten. Nah, sehingga teman itu saling berkaitan, saling nyambung mungkin. Sing ngarani anak Gusti Allah kan krana anak wujude niki. Ngono gak percaya mbek wujude. Gak percaya nek wujud iki mang ilmune Allah. Katon jenengan belajar kitab pundi mawon ngantos kuwatah nggih wujud niki sing dibahas. Sehingga temen iku wau ana ing tarekah adike mang ndelok ambek lesane dengan la ilaha illallah. Adike mang ndelok kalih nafase hu Allah ngoten. Ndelok ambek atine Allah Allah Allah. Saya niku syahadat sedaya. Syahadat malih kalih najine niku wau ini ku iku wujude awake dhewe niku. Dados mengke kula jenengan wis gak angen-angen wis gak ning njaba maneh. Wis gak goleki. Wis gak bayang-bayang nggih mboten.
Sehingga nek pun wujud sing ngoten iki wau napa? Ya sesuai kali aktivitas awake dhewe apa lho. Wae kerja ya kerja, wae turu ya turu. Wong kerja ya turu. Turu ya kerja. Ya ta, Pak? Dadose mangke angen-angen awake dhewe. Wis gak mbayane sing reno-reno. Atine adi engko wis gak rasane nek kono ngrasane iki nggih mboten. Mengke wujud. Jadi nek kono gak cidek maneh. Malah sing ngobani. Jadi melakukan ini kene gak nengangen atau ngrasane mboten. Ya iki mang wujude niku. Adik iki mang ibadah ya nganggo wujud iki. Dan damel apa malih? Nah wujud apa? Ya wujude banyune, gendine, angine, ambek tanahe. Nggawe iku kabeh. Dadi rasa diceluk malih, mari. Kok diceluk malih? Sajane sing salat iki sinten. Ya kan ngene. Sing salat iki mang sinten sakjane. Wong bahasane kan itu bahasane ngono nawake tangga atine itu ngoten lho bahasa. Nggih. Ya kan Pak. Ya kan kali bahasa kan ngoten niku. Lah nek kono aja mandek ning bahasa tok ngoten lho. Aja terjebak ning bahasa ngoten niku. Lanjut mawon. Masa sing dilingi bahasa terus? Ya tuh mandangi pundi? Oh. Masa bola-bola diucapne ya ora mlaku-mlaku. Iki kata dicapne baru ya mlaku. Jangan-angen ae mandek ning angen-angen. Engko dereng wujud nggih. Dirasane nggih mandek ning rasa, dereng wujud. Nek pun wujud sedaya wis ganing pikirane ya ganing atine mboten. Kono pun wujud. Wis gak nggunakne kalimah-kalimah niku mboten malih. Niku pun lewat niku. Nggih. Nggih. Masa ya latihan terus? Berang-berang tahun latihan, 20 tahun latihan. Lah prakteknya kapan nih? Kapan perang? Nah, sehingga ilmu itu jangan ngantek putus. Wong adik mang belajar ilmu, berarti belajar apa? Belajar ngerti jeneng-jenenge, gitu. Mantun niku adik mang roh sing duwe jeneng-jenenge. Dadi aja dirui jenenge tok, sing duwe jeneng lho, sapa? Sing duwe sifat lho sinten? Aja diapale cuma sifate tok, asmane tok, afale tok. Sing lakone niku sinten? Nah kata semarap nih. Biasanya kalau jenengan kan apal jenenge tok. Tapi sing duwe jeneng gak ero. Antak jenenge iso bayang nih. Dibayang nih sakit.
Teng mriki kula panjenengan nggih pun tauhid bil akal nggih sampun, tauhid bil ati nggih sampun, tauhid bil nafas nggih sampun, tauhid bil detak jantung nggih sampun. Kenapa niki tauhid maring Gusti Allah. Sinten mriki wau sedayanipun ilang kabeh sing wonten nggih namung Gustine. Sehingga nek teng mriki sanes ucapan malih. Teng mriki nggih sanes rasa malih. Teng mriki nggih sanes ten pikiran malih sanes. Karena apa teng mriki wae gumateng tanpa centelan. Nek akal berarti digantungi ning akal. Berarti cantelane ning kuno. Digantung ning ati. Digantung ning nafsu. Digantung ning ego. Digantung ning kono kabeh. Tapi nek sing murni sudah enggak bergantung niku lagi. Semua hilang. Sing enek nggih Gustine. Sehingga wis kene ucapan malih. Nek kono wis kene akon-akon malih mboten wonten. Nah, temen niku jenenge makom fasadul jasad. Makom fasadul jasad temen niku la harfun la kalamun la sautun. Nah, makom niku ngoten. Nek marifat jek nek diomongne. Hakikat jek nek diomongne. Jek nek diomongne. Sehingga temen niku cara kalimah man arafa nafsahu ngerteni ning awakmu dhisik. Ngerteni sik awakmu ki ngopo wae. Nek wis ngerteni nek kon iki mang fakat arafa rabbahu ngerteni ana pangeranmu. Marifatan ning pangeranmu. Awake dhewe wis ngerti ning awake dhewe ngerti pangerane bar ngono nanti meneh. Nek awake dhewe wis ngerti pangerane, mula sanga iku fasadul jasad. Ilang jasate. Nek wis ilang kaya ngono, la harfun la kalamun la sautun. Gak manggon ning alam wong bang, Mbak. Gak manggon ning ngono. Nek kono gak mangkon gak ngangkon pun. Kenapa? Wis genek kalimah niku wae. Golekane kali-kalimah napa mboten kenging niku. Nek marifat masih bisa itu. Masih bisa diceritakan, masih bisa. Hakikat itu juga masih bisa diceritakan. Kalau sudah ke fasadul jasad, ini sudah enggak ada cerita lagi. Ya seperti ini diam, gitu. Meneng kabeh. Itu Pak Saran. Kayak meneng malahan. Lagi meneng. Ripune piye nggih mandan niku wau. Nggih. Niku akom fana. Niku fana. Jadi kita ke sana itu meninggalkan ragane awake dhewe. Di situ sudah enggak ada rasa lagi.
Nek kono diarani lara ya enek, diarani sehat ya enek, diarani seneng ya enek. Diarani susah pun mboten nonton niku. Nek kono ya ora sambat. Ning ngroko kan jek sambat kan. Ideal ya sambat ngrokone, gitu. Saged iki. Kenyataane Pak koreke pundi lho kan kata sambat iki kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi sedaya kula panjenengan saged nglampahi saged manfaati ning awake lan ing keluargane. Al-Fatihah. Iya kan. Saking kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.